Bapak. Ini kalau sampun kula indek traktor Bapak kersane jenengan ateng sawah mboten gawe ngangge sapi meli. Kersane gampil nggih Bapak. Matur suwun Bapak. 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 Niki mobil ampun dibetakne kakak. Kakak pertama, kakak dua pun betakne traktor. Iki ngopo? Niki pun kula rentalke pendoso. Mbak lepati nih pakmu kok ya. Kau enek kuliah gue boleh oleh. Timut. Makasih Mbak Sinta. Sampainya tambah cantik. Ini karo sopo sih mau. Aku mau gue sopir karo asisten Cici Mbak. Sopir? Masa sopir? Iya Mbak Sinta. Iya. Budi, kami. Anu tak mendep ya Mbak. Apa? Mbak tawa-tawa no. Kita sambut Cak Komat Hasan Sadikin Bandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Sholli. Ini dia. Ya. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sampun niku sampun jam 14:30. Sambut. Oh ya bodoh karena aku nganten ayar, aku yang duni. Unimu biye? Uniku maktut ngono. En, winto, tak tabuk tenan. Monggo, Cak Komat, Cak Dodok, minggah pepanggungan lagu ini pun lali janji nih. Saya nembang genduk tika, yo, karo lenggah itu. Yo, coba kau ngopo, lali janji nih, Dato. Yen
selemik yuk, selemik beles, beles, beles loro, beles. Iki nyapa malah kaya pitik ayanen lho kowe. Kowe ngerti dhewe ta? Ngerti dhewe piye? Iki rombongan apa jane? Kok rombongan apa jelas yoga wayang kok ya dipadakne wong kowe penak kok. Ya ngomong dhewe karo para kanca-kanca yoga ya ngono sing kepenak. Ora iso. Kok ora iso piye? Ya kudu padha kowe ngono ya aku ngono. Lah ya ngomong dhewe karo kanca yoga, Mas. Mas yoga. Aku lho Mas sing des iki penting lho Mas. Tulung enak piye ta? Ngene nene, kendange Mas, nek tak garingan. Garingan, garingan kendang mawon, yo. Yo. Jan. Ho. Lah ya aku ya padha. Lah. Telu lho. Papat. Ayo, kaya kuwi lho Mas, mosok kene kuno lali. Ayo. Jan, pokoknya agar tutuk ditutuk langsung kabeh jelang ngono ya. Kayak gitu. Nek ngono kan iso pas. Sesuk kene kuno lali ya to. Yo ora lali ngepaso sing mbok omongno kok. Ayo Wiraswara. Wala kowe iki lho dadi apa kok ngomong Wiraswara. Ya tak iki lho men muni. Ora pesindhen. Ayo. Hey, hey. Ah, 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 ah. Yo yo. Solololo. Nek guru nganggo cangkeme aku ya iso. Maksudte ya alate duduk bareng Mas, ora. Oh. Kowe iki lek gak obo-obo ki sing pas sing pasti ngono lho Mas kok. Mesti alate ora kok lek nganggo lambe. Ya wis turute Mas. Jan-jane. Hey. Kon ganti ya, kon ganti piye ya iki gak nganggo urjen antuk tok kene enak. Kowe kok ngomong urjen kene antuk enak. Enak kene iki tukang urjen. Sopo jenenge? Mas Antuk iki cocoke ngatasi wayang suwengi. Ya ora iso tetep ya kudu komplit gambarane. Wis gak ditunjuke. Lho tenan, nyuwun sewu lho Pak Dalang ngeten iki lho. Pripun ngeten iki? Enten dagelan kali setunggale joget kados ngeten iku penake. Lah kok setunggale niki mboten purun. Mang wis tak kandhake to. Pripun? Lah iki nungroke wayang. Dunia masro watul akhirat dunia ke tegal sawang akhirat sing mbok tandur apa yo iku kang dadi undu-unduane. Nah kira wis nandur ngene blas urung nandur ya blas urung nandur piye to kowe iki iki sing digawe bareng ya rada luwung. Luwung apa iki awake dhewe kaya akrobat kok. Lah nyapa sempit nah padha wayange kudune 10 ora iso dadi ngene kene to kahanane Mas iki kan kabeh iki disyukuri kowe iki aja gemen-gemen nang kene. Aku ya ana yaene ndadel wayangan lagi iki lho ndredeg minder lagi iki seneng apa lah sing digawe artis terkenal apa Pak sapa artis sapa lho iki wis terkenal Gus Samsudin. Gus Samsudin, Gus Samsudin ora main-main disuwuk. Oh, tenang lho, apal ora kowe? Ora ngki Pak Samsudin tok. Nah, niku nek Gus Samsudin mriku nek mriki nggih Mas Samsudin. Biayane gapyak semanat, dono rasa dono weweh. Yo yo, iki jute nggih Mbak Tehne lagi teko ya luar biasa lho, Mas. Lho iki ana wong dua dibalekne kok. Masa? Lho wis diniati. Lah kowe kok ngerti lho? Lah iki yo ngawur kok, Cuk. So ngawur iki omongan. Samplok lambemu ora. Iki tembange tasik, Pak. Ha iya iya. Iya. Ije, bareng dhewe. Lho kok iso nesu pure-pure. Gak aku gak ngono pure lho Mas. Dapat nafsu juga tau. Lho tenan ora juga to. Gak. Oke, ayo Mbak dilajengaken. Yo musike tembange yo. Dan jane kowe ngendi? Wae
jadi ranjuket kok obah awakmu. Aku iman-iman jeleng. Iman-iman jeleng ibu. Sugeng dalu Cak Dodo, selamat malam. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Piye kabare, sehat to Cak Bagus? Alhamdulillah sehat, Mas Purbo pripun sehat to nggih? Alhamdulillah entuk pitulungane. Amin. Gusti Kang Urbeng dumati lan entuk dongane para dulur-dulur kabeh. Nah, ical wis ilang larane karek seger warase. Lah nggih nyuwun sewu kula wingi kok mireng kabar. Kabar apa? Terus jenengan badhe gerah nggih. Heeh. Mlebet griya sakit. Iya, mung sedina sewengi alhamdulillah wis bali. Nggih ngapunten kula mboten saged nuweni pas. Alah, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa piye to Mas, koncone awake dhewe kanca seniman. Larane iki ya wadah-wadah. Kok iso wadah-wadah iki lho? Wong mlebu rumah sakit kok wadah-wadah. Alah, ora ngerti. Iya trik wi trik. Trik piye? Saulan muput kan poso. Iya. Ramadan gak enek tanggapan. Heeh. Lah nek ngamar kira-kira rong dina telung dina ya luwung to tangga-tangga badhe niliki. Luwung diaspo kok ora. Ora enek mas jenenge wong kepengin lara ora enek kok. Larane ya ringan adek. Lara ringan operasi piye mas ki? Operasi usus buntu. Oh, aja percaya. Usus buntu ki parah. Rumah sakit iki lho bateh kutok. Pegawai rumah sakit. Pegawai rumah sakit. Lah janjane lara apa? Menengi lho tak ngomong. Apa-apa? Gundulmu wak tapuk tenan iki apa-apa bali. Ora anu apa? Ora enak Mas. Ambiyen. Ora kowe ra ngomong ngono. Iki tenan. Eh nesu ae izin. Ngomong ambiyen kuwi nek basa medi lah nek kulono mbetet kene dobol ngono. Tak tapuk tenan iki. Tantane loro malah dipoyok iki. Ono usus buntu. Usus buntu lho. Usus buntu ki dudone nek ra tau madang lho ngono lho. Anane buntu ki mergo jarang dilewati panganan akhirnya terlempet ngono. Loh, iki madang nggih, madang cuma mboten teratur, Mas. Oh. Tur sing dipadang nggih mboten enten. Ayo padha. Omongan, mung apuntene lho, Mas, wong jenenge guyon nek kula. Lek kula kalih jenengan iki napa ten jenengan pun kula anggap keluarga sendiri. Ayo bebasan karo jambe sinegar. Leres jenengan. Ngomong-ngomong kalih jenengan iku penak ngendikane nggih halus gak piye semana. Lek kalih kanca niku mboten mentalan. Heeh, tenang. Penak dijak ngobrol, dijak curhat tak nggih penak to, Pak nggih. Iya. Alhamdulillah. Ki dalu niki nggih ditimbali mriki teng bedet melih. Bedet wis pindho iki ya. Ping kalih rumiyen nek mboten salah teng daleme Mbah Mudin. Alah, alhamdulillah matur nuwun Mbah Mudin pun telas dados teras niko. Alhamdulillah. Niku apa? Sing kula ngambil teras ngajeng. Kaya Mbah Mudin nggo tuku. Hah? Nggo dienggo gawe. Tak nggo gawe teras. Lah komet kaya Mbah Mudin nggo apa? Aku tuh sapi teng, Pak. Lho, iso sapi teng gundul. Alhamdulillah maune duduk saiki ndelosor. Kuwi jenenge kemunduran. Arek aku wong butuhanku dhewe kok. Lah butuhanmu dhewe tak kok wong Mbah Mudin ora piye-piye. Lho, ora piye-piye lho wis dikekno wis sah to. Lah dikekno ki mosok nggo tuku teras le ngono ya ora. Ya paling pas matur nuwun. Ya paling gak nggo gawe sing ketok. Lah kuwi ketoke apa? Lah sing tak butuhno ya kuwi kok. Lho kowe ora duwe tenan to? Oh ya kere kowe iki kok somong. Aku mau kok so. Lho ngopo? Nggih alhamdulillah Mas Purbo macange Mbak Limbo. Iya kok alhamdulillah e kancane loro kok so. Ya piye omong? Ya omong karo Mas Purbo. Heeh. Suwe ra pedhok lho. Heeh. Eh ndang omong. Hati kira beneran. Mas Purbo alhamdulillah niki napa dalu menika? Eh, alhamdulillah diasem kancane loro kok bu alhamdulillah. Wis nek aku mati apa piye kok? Alhamdulillah. Mati ngeten lho, mati. Angger piye? Kene gedhe kondo karo aku. Ketinggalan lagi ngoten Mas. Kowe aku mati ya. Ketinggalan lagi. Tersangka niki diapuramu kuwi Mas, aku ngerti. Kowe nyenane pone pirang-pirang dina bengi-bengi iki jam 12 bengi kok WA bojoku iki ono. Langsung bres Mas, bres Mas. Aku ora WA aku DM. Lah yo, aku ki gak sebab apa-apa, he. Kowe iki karep apa? Aku iki ya. Aku apa nek kondo? Ngabarno. Aku arep ngomong adu arep lho iki. Langsung bres Mas. Sedhuwe batok sing arep. Iki tenanan iki tenanan iki. Aku ngabarno sampean ki wis sehat purung nak urung sehat nang diracun. Lho weh, kok diracun diobati? Kang nggo diobati ndang mari ngoten lho. Mboten sampe operasi ngoten. Lah kok tinggal aku kondo, Mas. Lho nggih asli. Mboten asli. Iki omongane wis bek anu iki mencrame-mence berarti beda. Nggih ngapuntene lho, Mas, kula mboten saged ngene. Pun kula elingke karo kanca ki bebasan kaya ndok sak petarangan. Nggih, tapi siji tibeh mati siji mati kabeh, mukti siji mukti kabeh. Ning ndok niku ora lah ora mesti. Ndok wolu kadang netes coy bunker kok. Sing bunker ya kuwi-kuwi. Lah iya kuwi. Lah ya kuwi lah kok kuwi. Nggih ngapuntene lho Mas Purbo. Ancen nek kekancan mboten saking ati nggih ngeten iki. Lek kula kalih jenengan kan kepenak to. Sugeng riyadin. Nggih sugeng riyadin. Mas salah sami-sami sepuntene menawi kula kathah kelepatan dumateng sampeyan lho Mas nggih. Ali yang nak bodho. Eh bodho nang ngomong. Iya. Berani ye. Lho weh.
Kowe iki ngaturke luput apa ngajak geger? Nah, aku iki sprene ora tau ngaturke luput. Ngaturke luput ya sing penak. Aku gengsi lho. Gengsi piye to? Wong iki nek wis bar poso, ya Mas, bar poso kuwi kudu bodho. Aku lek bodho kuwi ngaturke luput, lek nek salah taun-taun wingine nyepura padha nyepurane. Oh. Ngono. Lah aku bodho iki lagi taun iki kok lawang tak buka pas bodho. Lah nyapa? Ya gak tau aku, bahal ngira. Lho, kowe iki aliran apa to jane? Aliran sesat tau. Wah, aliran sesat kok ngaku ki opo? Carane iki lho. Heh. Carane wong jobal kuwi ya nyuwun sewu, ya paling gak kula nuwun sik salam sik. Ngono. Oh, terus omong sing genah, sing kepenak, sing ngalus. Oh, pamane. Pamane ngene. Kowe kan ya kancaku njaluk bahal ning iki anu gregete kok, Mas. Ya iya. Dijaluki bahal ora malah ngajak adem atine, malah ngajak gelut tok e. Heeh. Lah kula kan ngeten, Mat. Ya. Mbok piro-piro luputku aku njaluk sepura kowe iki ya kancaku wis kaya dulurku sepurane ya Mat. Iya ora apa-apa. Lho ngeten iki apa pas to Pak? Lah iya. Lho lah kono njaluk ya aku ya menehi to. Lho menehi tapi bahasamu ki sing alus. Oh ngono. Mat sepurane sing akeh nek aku enek salah ya Mat. Ora apa-apa. Hei tegese alus ki ora terus mbok alus nadane ora kata-katamu ki lho sing penak. Ya ya Dok. Aku ya padha wae lek aku enek kleru ya njaluk sepura kowe ya, Dok. Yo. Kowe urung tau digancuk gendruwo kowe. Kowe iku ngoco. Gregeten aku suwe-suwe diomongi kok angel iki nyapa lho kowe iki. Iya ya. Iki lho di anu enek Mas Purba iki mbok ya sing genah takon-takonan suwe ora cethuk. Mas Purba. Hmm. Nyun ngapura, Mas. Salaman omak Mas kok so. Ngono. Dendang deh, kalau nenek ambil ini dendang. Ngapunten nih Pak, guyon nih kau. Anu nelayan ini lah Pak Ibing deh. Eh, piye piye, omonganmu piye? Koyok cacah nang. Lah yo basa Arab kuwi, Bos. Mohon maaf lahir dan batin. Lah yo. Ini ono lawa intin, ngono kae. Kok dine tok sing cetha kuwi lho ngarepe apa ayo ngono to, Mas? Gak krungu apa-apa ya. Minal aidin wal faizin. Lah. Mohon maaf. Lah koyok nang HP. Cangkemmu badhek ira kaprah mangan apa to? Nah, intin wal faizin. Kae lho wonge kok aku. Minal aidin wal faizin, Pak. Pak. Jadi Duh weh, pas njuk duwike piye to? Lah kono mlili ae. Ngene lho Mas, wong ki lek omongan ben kepenak ku nganggo cara. Carane? Lek kowe bar omong, wong gurine tambahi. Tapi piye? Tambahi kata-kata saiki ae. Enggak wonge guyu seneng. Oh, berarti guyu sik. Heeh. Sing guyu, guyu sumeset. Ditambahi apa? Ditambahi ihi, ihi, ihi. Nah. Mas Purba sepunten sing kathah nggih menawi kula wonten lepat. Mas Purba sepunten ingkang kathah menawi kula wonten lepat dumateng panjenengan. Kalu panjenengan. Ihi ihi ihi. Ihi ihi. Kurang lambene kurang no. Tambah ihi ihi. Cokot siti late cokot siti. Ihi ihi ihi. Kok malah kaya wong gembru to. Jare mau nyokot. Ya nyokote aja kake tipis sedang madhep rono. Ihi. Mas Purba nyuwun pangapunten ning Kang Kadang nggih. Ihi ihi. Ihi. Lho wong e wis mulai tertarik mek kowe ya to. Ihi. Wong e guyu. Guyu. Iya. Berarti wis mari. Mas Purba nyuwun ihi. Eh paling kurang disauri, kowe kurang cedak, kurang cedak. Mosok kuwi nek cedak mesti wong e nyauri. Aku ngerti kok atane-atane Mas Purba. Eh kowe apa minggat ning ndi? Oh gak ngene karo njukuk palu kok. Mas Purba, nyon pangapunten Kang Cakra. I i. Kok malah meting? Jere ben menari. Lah kowe ihi iki karo guyu ora mecicil ngono kuwi. Aku ihi ihi ihi. Mari mata kucoke urung garing. Ngene lho, Truk, mata kok urung garing iki mata kucing to piye? Mas Purba menawi kula kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Mas Purba. Ihi ihi ihi. Dodok iki. Nggih. Kocok kae. Nggih. Oh ya semono uga aku. Ihi. Aku dimenengono nama kae salah ya njaluk pangapura. Sampai ihi. Ihi. Ya, lho balesi ayo tak e. Rumah saku ya padha ihi. Lho Mas Purba sak gedhe-gedhene pun luput kula panjenengan apura nggih. Ihi. Ihi. Nyedak o, drosor sidik, nyedak o. Gue didoni. Orang-orang. Orang apa-apa didoni berkah barokah enggak. Kok nasi eleng ambeyin. Orang-orang lu, wong wis guyu. Nyuwun ambeyin. Kok iso nyuwun ambeyin. Nyuwun pangapunten ingkang sakat. Ya, bayi kok warai.
nyuwun bayi. Oh, eh, kok nyuwun bayi piye ta kowe iki? Nyuwun pangapunten niki kan boten-boten jenengan boten pareng anapa niku dendam iki. Alaman tolek lek kok. Weh, lalek-lalek mbok kira bakul sosis. Lah aku ora disalami. Mas Borbes. Mas Borbes. Lah wonge kok saku iki lho, Gus. Kula nyuwun pangapunten. Wah, wonge ngompol kok. Wis ta wis. Jare sepuro kalau wong-wong. Niku gojek kok Mas Purbo nggih. Sementing donga diunungo sami sehat panjang umur nggih Mas. Ya ngono ya, Mat, monggo aku ya, Mat ya. Nggih, padha-padha. Pangapura sing akeh. Ora apa-apa. Dungakno kabeh do seger waras ya, Mat. Waras, waras. Kok kok modele kok kemlinthi nggih. Iki dalang disepuhne sesepuh. Tak sabdeni kudu ususem sing luwih terus dioperasi ngono piye? Eh, aku ora nganggo kuwi kok wis. Ah, aku langsung rapiah. Usus kok rapiah kok so. Ya ora ya padha. Paling gak awake dhewe nggih ngaturke salam luput kagem sedaya masyarakat mriki nggih uluk salam rumiyin nggih. Unggah-ungguh tata trapila kedah dijaga Mas, ngadat ketimuran. Lah ngoten nggih. Salam nggo mesunah sing mangsuli salam ki wajib. Wajib salam ki ndongake sing mangsuli salam ki bales ndongake. Nah, ngoten niku. Ya sewu operatore tak gedini. Lha nyapa? Gunku gedhekno Mas. Dan pogonmu cilik. Cilik. Oh, gak iki lho mana. Iya iya suarane. Nek ngomong kudu piye? Hah? Cek. Mas miku gedekno, Mas. Sok ngene. Ora ngono maksude. Suarane miku lho, Mas. Cek. Cek 1 2. Cek cek wis. Oh, ngono lho. Nyuwun sewu ibu-ibu teng ajeng ya Allah luar biasa. Piyayi mbedhe ti piyayi estri niki luar biasa. Lek enten tontonan niku mesti macak ayu-ayu, ruwami ya. Bapan rapi-rapi. Ora kaya bojomu. Ndelok wayang iso kulotan. Kene singletan, cek ngendong anakmu ngemiki pisan. Ngono ki mbok yo diadahi. Ora diler. Ayo nduwe bojo-bojo dhewe nyapa kok ngurusi bojo. Lah nduwe bojo dhewe lek diketokno-ketokno aku kok gak yo pengen. Kowe ngerti ngemiki ndek kapan? Malam Jumat legi kowe. Malam Jumat legi jane sundul bolong kowe. Bojoku. Eh sundul bolong apa ora? Ibu-ibu ingkang teng ajeng nyuwun sewu pun ngantuk napa dereng? Ya dereng kok karena ning ngene. Kok ceriwis meneh kaget aku. Lho wong karo padha kateng kelengok takoki pun ngerti nek dereng jenenge lamis. Lho tancen kudu ngono wong Jawa ki lamis-lamis lambe alus gapi semana. Nyapa kok padha rapi wokeh rame. Ngopo gak ngerti to? Ya perkara pengen delok wayang to, Mas. Ora moko gratis ku lho dadi gratis gundulmu kuwi kosok. Lah iki mau ditarik tiket apa ya gelem. Yo renek kok tanggapan mantan. Lah mulane rame. Pripun Bu? Alah yo sih. Lah cipok korengen lho kowe. Biyen. Kok yo bagi benagi gentian ngoten lho. Ihi gundulmu ihi entek. Gregeten aku malahan. Nyuwun sewu nggih gembel kamardikane panjenengan kula menawi mboten sopan ngadeg teng panggungan mriki nggih. Pripun Bu sehat sedaya nggih? Mpun ngantun apa dereng? Panenane melimpah nggih. Lah, kuwi sing jilbab ungu pripun? Pertanyaanmu iki lho, menyakitkan. Sing guri kuwi aja dinggo. Lah nyapa to? Panenane pripun melimpah? Ya bener to? Ya bener piye to? Lah nyapa? Kuwi sing duwe sawah. Nek sing ora duwe ora telongso. Ora duwe sawah, sawah panen biadake lho. Malah nemesu to karo kowe. Ya ngono kuwi aja diambil hati sing duwe sawah-sawah tok. Oh. Sing gadah sawah panenane melimpah nggih. Alhamdulillah. Sing mboten gadah ngasak. Ngasak gundulem kuwi tapuk tenan kowe iki kok. Wau masak napa Bu? Sayur napa? Sayur asem nggih. Wah, alah seger lho. Kowe lalah luwane. Ora masak apa ya karek ngono to, Dok? Masak bareng mbok takokno lho. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe gak piyak semana mbatehne kali piyai pundi mawon, ngono lho Mas. Ngono. Sing ora perlu-perlu ditakokno. Ditakokno, kersane gak piyak semana. Aku ki seneng sing tak takok iki mesti ibu-ibu kena apa? Kenapa? Ibu-ibu nek ditakok iki mesti jawab wonge komunikatif. Nggih napa mboten, Bu? Padha ae bapak-bapak ya komunikatif. Jajal kowe takoki bapak-bapak. Lha rene bapake ya. Lha iki yoga ki gak lanang kabeh, matane dikek ndi bocah ki? Geten aku. Lah kene ngurusi ibu-ibu kok dhek kok bapak-bapak ra enak. Lah iku ya bapak-bapak, lah kene bapak-bapak. Ya jal kono ndang bapak-bapak. Pripun bapak-bapak? Mbot anu napa niku? Lah dalan go linggis kae. Pun ngenten apa tretereng nggih mboten napa-napa pancen nggih melek-melekan nggih. Pripun anu panenane sapa? Mboten panen. Iki mboten napa-napa.
Ibu ijolan aku ibu-ibu niki. Kowe ora iso. Mulane ta wong iki didelok dhisik, aja modele sok-sok jalano kancane. Ibu-ibu nek ditakoni pripun bumpun ngantuk. Dereng. Bapak-bapake. Lho, bapak-bapake kudu wibowo kaya ape takok apa cah kae. Apa digasak? Aku ijol itu. Ora iso. Mulane aku ngomong dhisik perkara ibu-ibu ki mesti wonge apik alus atine. Bapak-bapak pripun masak napa? Lho bapak-bapak kok masak nopo? Aku nerono kowe. Ya dhewe-dhewe ibu dhewe bapak dhewe butuh. Oh nggih, lah ibu kan pun masak piyambak. Jenengan masak nopo bapak-bapak? Oh, biawak kalau dijawab. Oh nggih slira. Senengan kula. Niki nggih alhamdulillah nggih Mas. Niki lah enten wayangan teng daerah Becet niku terutama ibu-ibu niki lho kula remen. Sip penonton. Ibu-ibu sing mirsani full teng ajengan lho. Nginten niki lho ketinggal guyub rukun. Kula wau jam bakdo isak pun dugi ngriki lho Mas. Tenane. Nggih teng ajeng niku akan enten warang. Warung. Warung warang piye to iki? Enten warung. Warung. Ah kula pesen kopi. Lah ngriku internet dolanan HP dalah kudu pipis. Nggih. Enggak puten Pak, derek teng wingking. Teng warung kono. Waket ra jamaah. Lah nyapa rek kaget, Pak? Srek tir ya. Piye? Lho kok pitik ki angker nang pojokan to, Dek? Aduh. Ketok, ketok. Ketok yo ben menang aku ngono. Ora mbok jawabi. Srek tir ya to. Ini kacangku. Ora kono terus mundur-mundur ngono. Babon iki terus mundur-mundur. Kuwi ngawe-ngawe ya. Kuwi ngono ra ketok-ketok. Petok, petok, petok ngono lho. Yo pitik tenan lho. Pitike kowe lho. Umume pitike munine petok, petok, petok ngono. Ora kuwi ketok, ketok ngono. Undang ora pitike iki. Lah kuwi lho. Omonganmu. Nggih kula nderek dedonga mugi-mugi ibu-ibu teng ajeng mriku diparingi kebagas warasan kathah rejekinipun panjang umur Allahumma. Dungono bapak e piye dungamu bapak e? Bapak-bapak sehat ki? Sehat. Itu tuh kuwi dhewe. Temenggengen sing baku teng mriki nyuwun sewu Mas Purba. Nggih ngaturke sembah nuwun dhumateng ingkang hamugati. Bapak Samsudin. Bapak Samsudin. Nggih, wis ngerti piyayine to? Pun wis jagongan. Jeneng piyantune Chan. Piye gapyak to? Ireng. Lho kok omonganmu kok tak apuk. Nggih, anu gapyak. Gapyak. Nggih, nggih. Ceplosan ya. Iki lho Mas, ngene iki lho. Lambemu. Wis sampean dukani mawon iki. Ono. Eh digawe mbok unek-uneke. Ora ngunek-ngunekke. Teges iki aku karo Mas Samsudin iki wis plek. Wong aku sereng. Eh sereng, sereng. Sering pesen kaos kok. Nah, iki leres sering pesen kaos. Iki pesene Mas Samsudin. Bado wayangan, bado ndadel ning kene, awakmu ora oleh mulih dhisik. Wah, lha iki lho. Soale wis disiapo. Bateh yo ngono gitu. Lah iya wis disiapno alat pres. Pres rencana ndasmu apa dipres kalau Mas Samsudin. Aja to. Ora apa-apa engko ndase ganti. Ganti apa? Ganti ndas tepak apik wi. Gedhen ora apa ngentekno banyu. Derek didonga mugi-mugi apa napa ingkang dadel kajatipun Mas Samsudin. Apa kajate Mas Samsudin? Nggih menika uni ngujari luar gadah uni yen sok ben gadah putra lahiran sehat selamat bakal ditanggap ne wayang. Oh ya bodoh karena aku nganten ayar aku yang duni. Unimu biye? Uniku mak tut ngono. En winto tak tabuk tenan. Mas teh uni ki ora uni suara ngono ga. Uni omongan janji. Janji ne Mas Samsudin kalian Gusti Allah sing mau kuoso. Oh no. Lek anak lahir procot sehat selamat. Lanang. Bakal ditanggap ne wayang koyok ngini ki. Akhirnya pun diluari. Pun diluari. Dalu puniko saged nduke ake damar wulan grup. Grup. Nah kali sampean karo aku. Ah. Tungamu apa kanggo dek kerinan. Kok kerinan piye to? Kerinan. Jenenge angel to. Lho jenenge wong modern saiki ngono kuwi Mas ora kaya anakmu. Nyuwun sewu lho Mas. Anake Komet iki jane lanang ganteng putih resi lho Mas. Lasi. Ngono. Cuma sayange jenenge lho. Apa? Wong cah lanang kok jenenge Prundul iki apa to? Jenenge kok jeneng Prundul. Lho saestu anak sing pertama Prundul. Oh oh oh. Iya apa ora? Nah anakku padok il kue Prundul. Padok il. Kayaknya apa? Anakmu melesak lali. Anakmu jere Faisal. Kue sing anak karun tinggi. Padok iyo karun mbok lian. Tapok iyo bucu kudok. Sing nomor loro padok il sing nomor siji Faisal. Ngusur apa pong asmo ki ya dungo. Dungo. Asmo kinaryo jopo. Lah.
Perundul ki yo mengandung donga. Perundul ki donga apa? Dongane ki harapane orang tua muga-muga dadi bocah sing pinunjul apa wae nomor siji. Siji. Ngono. Lek kula yakin kados Mas Samsudin sampe nek didik Dik Rean, Dik Renan, Renan. Ki mesti dididik sing apik dadi bocah sing soleh. Renan. Heh? Renan. Piye? Renan. Tenan ki, kowe bar mangan LPG yo badhek men kowe. Sisamu mlo. Berarti wong loro gaduh. Ki dididik sing becik tenan nek kaya Mas Samsudin ki mesti agamane kuat, ngajine apik, ora kaya anake iki, Mas. Lah iya. Perundul kuwi umur 2 taun. Piye? Wis dicek Pak Ibir to, Mas. Kan oh, yo ngono kuwi lho. Gak masuk akal to, paling gak kan diwarai ngaji, salat. Ora malah 2 taun diwarai iki lho lebir. Lah iki arah kok sak jeglokan mendem le ngono. Kowe dididik apa? Eh, dididik apa kowe? Biasa karo marotoe lah, langsung tak ubeng ngono. Eh, trewi bajingan. Kowe iki ya anak 2 taun kok dikek ibir. Ya ora ya kaya umume anak-anak wong. Bukae apa? Biasa ya susu dong. Susu apa? Lho lho lho. Anakku ini gak gendero wis gak. Jadi susu kena gak glambir-glambir. Mati susu bendera kan glambir-glambir ta, Pak? Keterangin. Ngono. Susu apa? Susu apa? Bendera. Frisian flag lho. Sing piye susune? Heh? Susune piye? Susu saya susu bendera. Yo ngono. Nyanyi aku ae. Aku susu saya susu kancanya. Bendera. Bendera. Benderane piye? Glambir-glambir. Keterangin. Ono, Domet, Bos. Kula nggih nderek urun dongong, donga mboten kulaan. Nah, kagem keluarga besar Bapak Samsudin. Nah, kalian ibu, kalian putranipun nggih menika Dik Renan. Mugi-mugi yo. Bahasa mong piye? Rai. Rai. Lah iya. Rai Renan, ora ora nganggo rai kudu nganggo. Tak cepetno. Umur rasa cepet. Apa Renane gak? Renan. Iya. Dik Dik Renan. Sapa-sapa? Dik Renan. Piye-piye? Dik Renan. Sapa-sapa? Lambeku kesleo. Dek Renan mudah-mudahan menjadi putra konditro. Menang. Aku ndongakno, putra ndongakno aku menang. Mudah-mudahan dados putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa agama saged to mikul dhuwur mendem jerut yang sepaipun. Kok mendem jerut mikul dhuwur ki lah piye? Asmanipun tiyang sepah. Nah, mekaten ingkang saged kalau aturaken mbok pilih napa niku wonten kelepatan. Kula nyuwun ngemut kok ngemuti piye to? Nyuwun pengemutan. Eh, pengemutan piye to? Pangamutan. Lah, kados niki. Nggih, matur nuwun nggih. Jenengan nek ngenyek kudu kuning lho. Mboten ra percaya nek aku ape muka tiba. Piye? Ngenyek piye? Wingine bae sing ngangge kupluk ireng bunder niku lho. Ngenyeke piye? Mbak, sampeyan nomen ndi? Kene. Ya ning kene. Lho, tak kira pewani ape piye lah kok malah ning kono ae. Mat, nek pancen duwe gak ngenyek kowe. Apa kowe Islam tenan? Lho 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 lho. Agamamu Islam tenan. Lah, iki wis ketara wong bidho ngono kowe, ape kejelung. Iki cara film azab, azab. Nyono pitakon, Manro buka sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Lho. Bocah kocok. Ha piye? Aku diwari Pak Suyanto ke ngono e. Pak Suyanto. Mbak Mudin, Mbak Mudin ini ramarai kok pangeran Diponegoro kira aku, Lek, Supar, Jagung, Mbak Mudin ditakoi, sopo pangeranmu? Oh, pangeran Diponegoro. Tapi itu, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iya, Yusuf Ben itu ya. Tapi dirapel. Pak, aja takok itu, Pak. Iya, malah Mudin ini. Eh, ngono tak takoi. Iya, itu ya. Nggak. Pancen komen ini selam tenan. Bisa kiru ah, Pura. Loh. Nyuwun sewu, kula niki paringi kabar. Komet niki teng daerah iki ambake, niki mpun terkenal. Mpun kenal apa? Masjid niku nek mboten enten komet, mboten sida salat niku lho. Komet kok potongane kaya entung, entung jaran. Niki tapi dibutono. Sakjo kapan jaran kok ngentung. Omong. Tegese napa, Mas? Piye piye. Aja ndelok casinge komet, aja ndelok cilike komet. Ning manfaate luar biasa. Dalem kan kira. Nggih. Lah iki lho. Nek wis sini ya nek. Lho ya, buktekno, Mas. Buktekno. Tekno, Dok. Lho, kuwe kok iso buktekno. Ha iya, Guru. Kuwe iki suaramu apik, kiroah yo iso ning daerahmu kowe wis terkenal sing iso mawido kasana. Kiroah yo juara siji. Yo ora? Iya, juara siji ke sing telu, kan pesertane papat. Yo. Sing telu bisu kok, Dok.
Hari kan masa bisu melo kira. Melo. Piye iki ora piye wong bisu. Engko tak crito. Piye jajal? Ngapain ro? Anu ben iki bowo, lu siarke iki. Siarno. Siarni. Aku kon iki penake. Kowe kon dhuwur kono penuwun nyeblok. Ya umume kok pojokan terus tak celuk. Kok kono lho. Kok kono, kok kono. Sing adoh yo. Yo. Jane nganggo peci kok kowe. Iki lho peci. Anu suara kanggo bengi kok nek ceceke. Iki lagi dilapi ndek esok, Mas. Layu layu. Eh, iki ra cecek. Ini kacangku. Alah kacang gur sak mene. Calemmu ki mending gaweng. Gaweng, Dik. Kaya aja nemen-nemen kowe. Kowe ape ngomong nek njenku cilik ngono to? Mboten masalah, kowe mbok ngedolo aku cilik ra masalah. Cilik ndas sehat kenceng waras. Timbang kowe gede klimprak, klimpur ra didoyo. Lho, lha kowe saking goblok kok sak kecamatan. Lah nyapa? Jamu marek-marek sing didolok. Piye? Pelorot. Apa kok dipelorot? Lah kowe kenceng apa dhek spil? Spil. Gak aku yo. Ora ora, mbok sepilo malah mbok metu guyu. Iya, piye uget-uget. Uga petugas yang ngelumpuk isi ramu lah. Sido apa? Sido, sido. Hei! Jalo, anu ya? Apa? Yuk, ben kaya kiai teko tenan. Ya mas, anu di sepoti mas. Duntang, duntang, duntang. Reok mas, reok. Loh, hei, hei, kiai teko kok reok gitu. Aduh, religi. Kadrok, kadrok. Religi. Religi. Bismillahirrahmanirrahim, bapak baik, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin semua yang berbahagia dan juga masyarakat Bedet yang terhormat. Langsung saja untuk acara yang selanjutnya, yaitu pembacaan tilawatul Quran yang akan dibacakan pengkori yang satu ini yang saya datangkan langsung dari Kota Bojonegoro. Pengkori. Lha nyapa? Lha engko nak sing kori kowe gak pengkorok. Lha kudune piye? Menika menungsanipun ngono langsung. Menika menungsanipun. Langsung saja kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Kowe kok wis ning kene iki piye to? Jere ning kono di sepoti. Sepoti. Oh, grunuk ngono Nabi Muhammad. Kita sambut Cak Komat Hasan Sadikin Bandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini ya. Ya. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sampeyan sampun jam setengah tiga. Sahur. Sewase. Hei, sahur. Sahur kok sawut, sawut piye to iki? Eh, mic langgarku kowe wis rada rusak. Piye? Apa muni sahur? Sahur. Sahur. Kayak kene apa lek di gal? Lek di sapa? Asli nggih nembah kabit kok. Eh, ngawur aja ngomong kowe ninggal wong kok ya. Kowe gua kok ora sopan belas. Glugu-glugu. Glugu. Aku iso diomong glugu, Pak. Aku bukan apa, aku MC. Gelem ora aku balik. Eh, ojo-ojo malah ditukani Pak Samsudin. Lah iya, aku ora sida balik. Eh, ojo-ojo kok iso malah ditukani ora bener. Balik ye. Dalan dang. Gandulono. Ora kudu ganduli kok iso. Wis sing ngerteno. Eh, kanca-kanca ya sing apik. Anu Mbak Sinden apa ten? Pak Ustaz Komet nek kok ya nek wayahe kira ya Allah, ngono ya. Nggih, nggih. Eh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ojo sik-sik Mas, sik-sik kedap. Iki kabelnya blocet ya, kesetrum garing gak aku? Orang di licet ya. Ya ini orang lemu getahnya gede, kesetrum gak langsung geblak. Ya apa getah yang kecap kok gue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ya tenan pora kok jenggong ini piye tuh pak? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Alim Tegah Alim Masrahi Alim Nama A'i Tuh, sawe. Tak protes dasmu lho, weh.
Nyapa mbok protes? Lah nyapa kira kok alip peteka? Ah, alip do mau. Lah iso aku ngono. Kuwi cah TK ya iso. Lah wis ngerti ngono aku mbok kon kori. Jaluane Bathara Guru. Kok iso? Aku Bathara Guru kuwi opo? Kuwi iki kori cah opo? Surat Al-Baqarah. Dalem napa? Surat Al-Baqarah. Aja ndagel kae. Lah iki surat nikahe kadol, surat opo-opo entek kok Al-Baqarah bareng. Lah kan ben pinter ke jere udah di sekolahno. Mula sertifikat-sertifikat ya tak sekolah no kape pengen bodoh pinter. Selamat ya. Jadi kepala rumah tangga kere gue. Rapopo. Ijol ya? Apa kok itu ijol? Wongi apa enaknya mas disyukuri. Orang sadek rewel-rewel. Enak yang ini disyukuri. Ini udah tidak gila ya udah tidak gila. Roda itu berputar mas. Iya orang mesti. Orang mesti ya. Jadi wongi orang iso penak terus mesti ya enak lorone. Iya orang mesti. Roda berputar. Orang mesti. Jadi sopo ora mesti. Lah nek ban serep ki mosok yo muter. Yo meneng nenggon ngono. Maksude ora roda ban serep ora, roda alam. Roda alam berputar. Alam wobul to. Kuwi nek ganti ban wayah alam ganti ini piye? Alam ganti ban. Jelasna sampean. Umpama. Sampean kok cengeng ngene aku ki ora iso jelas. Wis suwe ya ta. Iki nek umume wong nambal ban kan nek bak nggo ngrambang ngene iki. Kuwi terus sesuk golek telogo. Lah nyapa? Nggo ngrambang ban alam. Maksudnya ki ora ban geding niki ora. Lah kowe muni roda alam. Wong urip iki gantian, Mas. Gantian. Aku dadi kowe, kowe dadi aku. Lho, piye to? Ya ya gantian. Maksudnya kadang ning dhuwur, kadang ning isor. Yo karo anakku biasane ya ngono. Nah, aku capek ini kadang ya. Samudin, kula ngambil surat Yasine setunggal. Wah, apa Yasinan apa? Penah lilo kowe. Iya tata sehat ya. Maksudnya ki ora terus gentenan ngono ora. Wong urip ning alam dunya ya nyuwun sewu. Kuwi wang sinawang sawang-sawangan tok. Dadi ketoke sugih kaya wanu duwe. Kuwi nek bagiane mesti wang sinawang. Lah iya. Wong urip ya wang sinawang. Kowe nyawang aku. Wang sinawang. Lah nggih. Kok keliru terus tak karo kowe iki? Jenengan sing jelasne, Pak. Ngene lho tak komen. Pripun? Maksude iki awak dhewe iki nek sugih aja sombong. Nah. Nah, wong sugih aja sombong, sing malat aja gelo. Oh, iki lagi pertama wis keliru piye? Wong sugih aja sombong, justru sing sugih iki sombong. Lah nek wong melarat sing disombong napa? Nggih, Pak, jenengan nggih salah. Piye? Aku kok piye to kuwi? Eh, ngene lho, Mat. Pribon. Menungso iki pibasan iki dicetak padha lonjong. Ning udu iso atine padha golong. Sing ora duwe kei marang wong sing sugih kei marang sing ora duwe. Sing ora duwe nek didongake sing duwe sing luwih sugih, sing gelem dono triah, gelem sedekah. Adunia masal waktu akhirat kuwi mau. Aja nyandak apa ki mau? Agus, adu apa, Pak? Wi sing sepele ya tak takoki sik iki. Kitae modele padha kemintere. Lho ora kemintere kuwi sing sedekah. Sedekah sing bener iki piye? Ayo. Sedekah sing bener ya maringi sing ra duwe. Ngono. Iya ta. Pikiranmu. Ya bener to. Pripun sedekah niku? Sedekah sing bener iki bebasan tangan tengen ngulungake, tangan iki aja nganti ngerti. Iya. Iki sing kemplete. Ade ngono. Liru. Ya sedekah sing bener wong iki sinau takoko. Oh, piye Mat? Mas Komet pripun ta artosipun sedekah? Ihi. Lempora. Ya. Kae lek lempora wong sing jaluk kae. Ayo Mas Komet. Sampeyan sih, sampeyan. Sing apik no Mas Komet. Mas Komet iki. Iki malah koyo nafsu iki, Pak. Ya ya, jajak kuwi buntu lho. Jere. Halo. Apa itu apa Mas Komet, pripun to tegesipun sedekah ingkang saya menika pripun? Oh, Mas Komet piye to sejatine sedekah sing ape ngopo piye to? Ya ampun goleki Mbak Sukini lho. Kok iso ngomong Mbak Sukini nyapa lho? Lah kuwi mau kene muni kono wis kudu joget sing kraden lho. Mbak Sukini iki nek wis wah. Ora ngerti ta, Bang? Ora ngerti. Halo. Kaos putih dawa. Anak birune kuwi. Tak jelasno ya. Piye sedekah sing apik? Sedekah iki ora guyon ya. Iya, iya. Sedekah sing paling apik kuwi dahulukan dulu dengan wong sing cedhak karo awakmu. Ngono kuwi pulang ngekeki kono pondok pesantren, masjid dan nek keluargamu keleleran kuwi ya padha karo ora. Ngono lho, blok goblok. Kuwi dieling-eling sak uripmu. Sepurane Mas. Ora apa-apa. Lah, pisan kok gaya kowe.
Berarti sodako sing bener kuwi wong sing cedhak keluarga dhisik. Oh ngono. Mula aku ora tau rono-rono tak kene bojoku. Apik Pak niate apik. Iki sing jenenge wong cethil alias medit. Ora medit piye aja ngono bodho pertama aku geger. Geger piye? Ah aku ben duwe trik ben irit ta. Bodho kuwi jajan kan biasanya toples. Iya to dicepakno kanggo tamu-tamu. Kuwi amre ben irit piye? Tak akali. Oleh ngakali piye? Meja tak kira 2 meter setengah. Dhuwur men. Kursine mbok kae kursi ora? Tak kei sing endi? Lah ben piye karepe? Lah nek men jukuk langsung papak karo salaman. Kan apa jukuk ngene? Lho kok kesesat. Oh misalnya aku tamu misalnya kata tamu. Pak kok mata pinara? Oh nggih matur nuwun, Pak. Niki jajanane kathah nggih. Monggo. Oleh lho kok kesesat men to, Pak? Monggo, monggo, monggo. Nggih. Pun dangu to mriki nggih? Alhamdulillah. Niki jajanane kok nganggur niki nggih. Kok kesesat men to. Monggo. Monggo. Wis slamete. Kok ora tamu. Wong tamu bukan minggat lho. Dadi jajan ora kalok. Lah aku teko tenan ning nggonmu tak walik mejamu kowe kok iso. Niki tenan Pak, niki mboten cerita kok guyon. Terus sing nemen niku tanggane Pak. Piye tanggane? Niki geger kali tanggane nggih nate niku. Kuwi sing piye kuwi? Aku go ngelek setelan kuwi lho. Kuwi sing piye? Utang lali wae. Ala tak paham. Kok iso malah den-deni lagi bar diceritakne kok ditakono. Wis ngene ae timbang kuwi ngomong-ngomong ora padha rono rene ora jelas nyanyi lho. Paring panglipur kagem warga masyarakat Bedet umume khususnya kagem keluarga Bobo Samsudin. Iki sono panyunan podang kuning. Podang kuning mandhapipun apa tenggor? Mandhap ya ora ya. Tenggor clangap medyun enten niku sedaya. Yo para met. Wis bang sing nembang kudu mbak Sinta sing polor dhewe kae. Mbak Sinta niki? Yo. Iki to sing mbak arep-arep ket mau sore. Artis iki. Iya to, artis tetap TikTok. Tetap. Tatak. Lah yo, mate tatak aja rek gas ngono lho. Iya. Dene ana tanggoku dolanan TikTok tatak terus kene benda loro. Ora perkara jamaah salat ora. Kene ireng kok tatak terus layar. Yo, dipanggil. Ini dia. Ada siapa dia? Yo. Sinta. I love you. Wah. Aku nak ketoke seneng kono-kono seneng aku iki apa iri? Aku ora iri, aku cuma gak ikhlas. Rekras piye? Apa enek sinden ayu ape dipangan garangan iki sekali-kali dipangan garangan. Lah kowe kok pede apa terus gelem sintane? Yo, ada Pak Sinta. Love you. Sugeng dalu diajeng Sinta. Sugeng dalu, Cak Dodok, Sugeng Riyadi. Injih sami-sami. Nggih, pripun pawartos pripun? Alhamdulillah sehat, Mbak Sinta. Jenengan pripun pawartos? Alhamdulillah sudah melahirkan. Alhamdulillah. Lah nggih sami sedaya to nggih sehat to nggih? Alhamdulillah. Mas sampean suwandane wis ping pira kira? Ping kalih niki. Kira-kira dalane piye dalane, Mas? Dalane alus kabeh ora ana sing rusak. Alhamdulillah saiki wis alus. Biyen jaman semono ki dalane grunjal-grunjal. Iya, iya. Piye to, Mas? Sini ta. Enak apa to, Mas? Enak pemandangan indah. Kamu melihat apa? Sesuatu. Apa itu? Kita nglak roh dhewe. Mbak Sinta, pripun? Kita golek kok ngalih ngolah ngalih ora golek dina iki lho, ya. Lah blok golek dina kaya gawe omah jane apa lho? Blocking, blocking. Saiki awakmu kok entek mikir apa to? Ya sepurane lho wong yo mikir BRI yo enek ana. Awake ngono kok entek. Rasa dipikir to, Mas. Lah pripun? Oh, ngaten. Lah iya, aku iku cek seneng kalau karo awakmu lho. Sami kula ge seneng panggil jenengan teng mriki seneng banget. Ya, aja nimut-nimut, Mas. Makasih, Mbak Sinta. Sampeyan yo tambah cantik, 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 cantik. Lah iki karo sapa ki, Mas? Aku wau nggawa sopir karo asisten siji, Mbak. Heeh. Iya, Mbak.
Budi, budi, kami anu tak mendet ya mbak. Apa? Ya mbak tawa-tawa no. Lho kok tawa aku sopan lo karo sing luwih tuwa mas. Sopan tapi ya bemper ini rasa gini-gini. Ingsun di belakang. Lah aku ora ngerti ana awakmu ya awakmu nyingkreh no jan nak. Nyingkreh piye to kadakan yo pet kaya ngene. Yo ning ngisor kono kaya rumahku ya padha wae gasang. Ngisor kene. Iya. Ya yeah. Nyapa? Apa ya malah pas. Pas e piye kok. Mbak Sinta. Dalem tak dodok. Dugi mriki wau jam pinten sampean lho. Lah nek udah karo wau jam. Nanggo ngene apa ora mas? Wong lanang dianggap gak gawe hidup ngono kok ya. Pas tawa-tawa. Apa urung-urung kok wis. Ya gak kono bar amang prepare Mas, kok terganti rene. Oh ngono. Awakmu ya kepengin disalami. Yo yo. Eloke wong Mas. Heh? Eloke wong. Anu ketek. Orang ngono Mas Komet kelamin. Ojo nganggo kuwi. Oh gak kuwi. Nganggo slirang nganggo. Saiki ora kelamin. Apa Mas? Komet ini kacangku. Komet forever. Ayo ndang dijajal. Kok kene sino? Aku kok kene kok terus ngalih rono. Ngalih rono. Cak Dodo apa kabar? Alhamdulillah sehat gak sih? Sehat sama ki sehat ta ki? Nah, tunggu dinungo ya Mas, moga-moga padha seger waras. Amin. Piye, Mat? Sehat. Sehat, Lek. Kok lek. Lah kok ora takok ya mudhere kaya karo buruhe. Ya ora ngono. Lah kan wis akrab no nak karo kene kan apa. Sin kok suruh. Delok salaman. Iya. Piye lho? Piye kabarem? Utange wis lunas apa urung? Alhamdulillah anu Budi. Budi. Jadi mau I love you. Iya lah ya, lah kok piye? Ya Allah cak komet raine kaya pekecat. Rai Budi. Itu tanda-tanda kemesraan. Kowe iki salah tompo terus to, Met. Lah iya. Wedok ngomong ngono kuwi berarti duwe karep karo kowe. Lah iya ngono lho, Mas sampean iki tak kode jane kok ora ngerti iki lho. Wah, goblok komet raine koso. Kode. Kode nek ngraek-ngraekno. Awale ngono. Awale iki ya ngono kuwi, sampean kudu sing peka karo wong wedok ngono kuwi. Peka aja pekok kowe peka. Tau ya Mas. Pokone nek disawang kok misor. Ya Allah hirunge kaya pawon. Kabuk sumet. Irung kaya pawon. Sampeyan nyawang irung kaya sapa? Kaya pawon. Ya Mas. Sampeyan delok to Mbak Sinta? Apane Mas? Matane delok Mbak Sinta. Matane kaya apa? Matane piye? Mataku pancen ya matamu. Mat netro. Netro. Netrone piye Mbak Sinta? Anu netrone apa kae ya Mas? Kok kira to Mas? Cepok kira dadak to. Matane cebolok-cebolok kaya kodho ape dicis. Dah. Urusi kowe dhewe ya. Hah? Aku tak golek sing rodok elek-elek dhewe ya. Kaya mutung to Mas. Ora iki bagiane iki kok ayu nak. Rasane ngloro ati iki ya ora. Ora aku ngapurane sing akeh ya Mas. Ora jane sampean iki ganteng lho ya. Dalem. Iki dadi edukasi utawi dadi conto. Lho. Cah nom-nom saiki do lali marang Purwodusina, lali marang adat Widi Widono. Semonone pendak-pendak botok kraton kuwi nganti tekan saiki sing enom sungkem karo sing tuwa. Nah, betul kuwi pendidikan niku. Edukasi. Edukasi. Tuntunan, tontonan sudah dituntun. Tuntunan. Lah kaya ki mang contone aku salaman karo Cak Dodok kan ngene nganggo sopan. Sopan satu nunggangku kudu dinggo berarti tuwong. Berarti wong jaluk bahal utawa bodho-bodho kuwi enek tata carane. Tata carane. Oh, simulasine enek. Simulasine ana. Pripun niku, Mas? Lah, apa anake kan loro. Oh, aku gak dianggap anak ya. Nah terus? Lu telu lu. Oh, telu, ya telu. Telu. Lanang, wedok, lanang. Lanang. Yang kapit, pancuran. Nah. Aku anak pertama. Anak pertama kayak sukses di Korea. Jadi konglomerat. Konglomerat, ya. Aku anak kedua. Anak kedua, sukses jadi bakul lemas. Oh, bakul lemas. Aku anak biu. Anak ketiga. Anak ketiga, belangsa kurimnya jadi tukang batu. Wah, sukses. Loh, tukang batu kok sukses. Tukang batu, kuli loh mas, kuli. Kuli loh, kuli. Oh berarti ngono ceritane. Oh, ndak umpama aku ya jaluk bal ning gone wong tuwa sing sopan sing santun. Oke. Minggir, semasane ngene. Aku anak pertama. Anak pertama. Sapa sih iki? Aku sih no. Oh iya. Assalamualaikum. Oh anakku dodok kae. Inggih, Pak. Duh wis teko. Inggih, saking Korea. Pak, ngapunten sedaya kalepatan kula nggih mbok bilih wonten kalepatan kalih panjenengan nyuwun pangapunten ing sakadakaripun. Lho tak tampa ya Gu dadi bocah sing pinter nggih. Amin. Anak kedua. Kula nuwun Bapak. Gendok wedok. Nggih Bapak kula Bapak. Nyuwun pangestu menawi lepat nyuwun pangapunten Bapak. Sing pinter ya Dok ya. Nggih pangestunipun Bapak mugi-mugi usahane kula tambah lancar Bapak. Amin. Tak dongakno wong tuwa sune mung donga. Nggih Bapak. Bapak ya dongakno segera waras nggih. Nggih Bapak mugi-mugi ususe bolong nggih.
bapak diusung. Eh anak pinter prospek. Kowe iki mbok yo sing alus karo pake kerso. Oh iya, ususe bahasane apa to, Mas? Anu, game ini kok tali ning jeroan. Usus sak takok kancane aku. Tak mulai, Mat. Mbok botok piye, Mas? Anak ketiga njaluk bahal karo pake. Pak. Pake. Aku dadi kuli. Lho iya piye njaluk bahal sing apik? Njaluk bahal sing apik kowe penak kok kurya. Pegawai TKI lah kira bakul mas lah aku uang umpomoe kok dikei kulinya apa tuh lho aku gelem apa orang yuk gelem tetep orang contoh ya kok rauman warisan iyo bagi warisannya gede umpang punten lo nembesakan ngeriki yang proyek kadra iya bagi bapak sikir gue gak teko becane kendekem ya kowe kuwi to. Lah kok iso temumpang kaya timbangan. Heh ngene kok iso. Dadi bocah dadi anak kana. Pak niki nyuwun sewu Bapak. Anak ra iso nggawa apa-apa. Enggak puntene iki mung nggawa ki jajan sak piturute. Niki wonten spageti, hotdog, hamburger. Pokoknya sing ora tau umum dipangan wong kanggo Bapak nggih Pak nggih. Nggih kanten anakku sing lumah anakku Mbak. Nggih Bapak. Kula sayang kali Bapak kok nggih. Nggih amin Bapak. Bapak, kula kan pun dangu mboten wangsul to Bapak. Menika sampun kula betake anggur kalian apel Bapak. Menika kula salah pingking Bapak. Hei, nggawa abu-abu. Buah-buahan, abu-abuan. Enak-enak buah-buahan, ya. Buah-buahan, abu-abuan. Kowe tadi cawe dok, sing besok sing saka peni bapak iki. Amin, Bapak. Amin. Bapak. Lah. Emang gawa apa, Dok? Aku gawa snack, jajan, sapi turute, hamburger, hotdog. Aku gawa buah. Kula betake graji. Angge graji kencetin jenengan. Eh, Pak Eko di graji. Lah kuwi gawa apa? Yo gawa sewe. Kangelo, gue pantes-pantesan kanggo Pak Eki opo semen apa opo. Kula betake ake nggih. Ake moto opo? Motomu. Iki ngawur mek bapake kok. Bapak, iki kok ijik ampunten nggih Bapak. Niki kangge jenengan, kersane jenengan nek teng putu-putu mboten kesel mboten apa-apa. Niki kula betake kendaraan alit-alitan Fortuner. Nggih. Oh, lah kemaya. Mboten apa-apa nggih Fortuner alit-alitan. Nggih, pangestune Bapak. Bapak. Lho, Gendok, piye, Nduk? Niki wau sampun kula indeke traktor Bapak. Kersane jenengan ateng sawah mboten gawe ngangge sapi melih. Kersane gampil nggih Bapak. Matur suwun Bapak. Bapak. Niki mobil ampun dibetakne kakak. Ya. Kakak pertama, kakak dua ampun betakne traktor. Iki ngopo? Niki pun kula rentalke pendoso. Balep patine pakmu kok ya. Kowe nek kuli kok gowo oleh-oleh. Dan nyanyi lho. Kowe iki anak neraka. Mboten guyon, Pak. Anak bajingan. Tak pesenno ye. Wes, aja. Kowe pake kok mbok pesenno pendoso iki piye to kowe iki? Warisane akeh. Kowe aja ngejepo warisan yo dungakno pake ben sehat. Mbok awakmu iki ning kono iki kuli. Kuli kan ning kono pegawene ngecor. Mbok nek mantep pake dibetake kijing. Kijing. Dadi ora usah tuku. Ngono lho. Kagawane sing marmer. Hei, ngene. Mboten. Iki lho, iki lho sing marai. Aja guyon. Tenanan ambek bapak. Bapak-bapak ngapunten. Eleh. Ayo nyanyi Mbak Sinta, Mbak Sin, monggo Mbak. Kangone nganggo bowo sih. Bowo sih Mbak Sin. Ayo to. Bakul Mas cok iki jan mlete. Bakul Mas ngompol. Gara-gara maesane iso kepoyo-poyo. Kak, di setelan apa nek? Wis entek. Mas. Bapak, jenengan. Kula betake piaraan jenengan. Sapi Brahman Limusin 30. Lho sapa piara? Ngapunten lho Bapak namung sekedhik. Kudel endi? Kula salah tenggene wingking. Nggih, matur nuwun ya. Kanggo laluran, kanggo apa iki kanggo kebutuhan saben dina. Nah, raja kaya Bapak. Raja kaya. Ayo, anak kedua nggawa apa kuwi? Gendhok nggawa apa gendhok? Kok ijo ae yo yo. Ijo-ijo wah iki sing tak gawa. Bapak, kula betake ngene-ngene kucing nganggura. Bapak kersane menghibur kucing nganggura iki lucu lho, Bapak. Oh, iya, lah ngene lho, lah nak gawa iki ngono dadi kancane sing kuli ra kalah. Pun kula betake garangan kangge nelaske sapi kalian kucing. Jadi ben bongko kabeh.
Cak kocok lagi kok, so. Nyanyi, monggo Mbak Sinta nyanyi nggih. Ya, paring panglipur kagem sedaya Mas Pargo masyarakat mriki. Ya menika teng desa Bedet, Bedet Purworejo. Purworejo, mugi-mugi tansah guyub rukun. Sapa sing entut? Kuwi lho kono kok ngisor. Sampeyan iki guyu apa ngenyek jene? Guyu kok engking engking engking. Ya. Wah, garangan, garangan. Oke. Ayo bawa saya duk. Ayo nek nek guyu enggak tak tutup ben karo unjuk. Nek guyu enggak boleh nemen-nemen nanti kandungannya jatuh. Ayo. Oh, kandungannya jatuh kok nemen. Dongakno entang lancar ya. Ya yes, semoga-moga Kang iki ora tak kabing ndak garing. Ape opo? Enggak mana-manaan, enggak. Kok mana-manaan dia? Nek menawa kuline ndek bojo ter mana? Enggak. Lagi apa yang boleh baca nih jadi apa tuh? Belum. Ayo monggo Mbak Sinta. Pak munditanin apa Pak? Pak Tangguni. Pak Tangguni. Pak Tangguni. Kok jenggung banter mana Pak? Iki wedok tenan po lanang Pak? Hei. Piye? Cinden Pak. Asu. Pak cukup. Iki gue ngelatih tenggorokan. Ya tapi kan. Oh. Sing halus dong Mbak Yu. Sing halus. Sing halus Mas. Contohnya piye Mas? Nganggi bawa. Nganggi bawa no. Bawa no. Yen bekas kuli tadi. Senadian wujud temong peksi. Komen karo dudung ngertek no. Maksudnya apa bawa iki ngono. Meskipun wujudnya hanya burung. Hakimi talini perantau kue baraku kue kue aku repot repot opong potura repot ngombe kok urusane gurisik kok iso kuwi lho ditanti ngombe kok urusane lha iki nek sampe ngulu keliru ngulu kok nganti keliru mbok lebokno nggon ngendi aku larang-larang ngombe oh ngono artine iki sampean gak rata ngombe niki apa sejatine ngombe ini apa to Mas penisilin iki lara apa tunggale kae nyek idomek e monggo terjemane Mas Komet alah kok kono ae lho kok aku ora gile. Mangga tak dodok. Lha iki sing nyitakno pepak basa Jawa ya iki. Mas we mbok lungguhne dhuwur to Mas kaya padasan ning kene. Iso ngatur. Ala nesu padasan nesu. Lungguh kene gak gak patek kaya. Kowe ngomong aku kaya padasan. Digedhe-gedhene omongane ben kaya Suwandi. Suwandi toprak, toprak. Oi, oi, Suwandi paling kuwi. Rakyat jeneng ngene. Aku ngadek kok sampean lungguh kaya-kaya awake dhewe wong setempo. Wah, ngadek. Ampun nesu to Kang Mas. Aku ora nesu. Sejatosipun kula namung Gojek sak menika Kang Mas. Kowe Gojek ning kowe ora ngerti piye to atiku sejatine. Iki sapa? Kuli. Kuli teko masak lali. Sapa? Kuli kok jek melu wae nyapa lho. Jek tukaran to Kang, Kang ambek adike. Oh, kakak, Mas. Uyan Mas e. Uyan piye kok. Nadan wujud temo. Parase cangkemmu lho pas ngene. Apa kesi? Peksi apa kesi? Jare opo kok. Iya, Dik. Agame tali ning bonto. Ame celali ya. Alus manis. Kakang cengkal pikang. Opo patak siset? Patak. Apa enak ketoprak cengkal pikang? Apa enak ketoprak opatak si seti dia enak? Wapuk itu. Tenanan mas, aja guyoni aku ya. Aku kan dia tenanan kue yang cengengesan. Kalau gini kan guyon, tenanan ini apa? Aku itu, enak sinden nganjuk rata lemu deh, agar guyu. Asli. Kue bendanan mas. Aku nunggur ini ke biru. Bendanan, bendanan. Bendanan nak ngentut. Ya wong dhewe-dhewe bentanane kok. Lah tanggoku malah nemen bentanane. Piye to cah wong kok ora teko ya mene-mene iki lho jane mek apa jane tingone wong kurang ajar to piye. Piye nek?
Ini roda alami. Ayo dek. Alus manisnya ngasem. Amit mendek piring. Hake. Kelihatan campur pelatihan ya bonso. Piringnya pun tampil piring bah. Anu tek bon. Dalam bon. Ini mas. Halus ayu menggemaskan. Jane iki mek pelandeng kondi to iki mangko gak sopan nenek wong nyanyi kaya dilewati srepet-srepet. Kurang aku tanggane antok. Tanggane antok teko kene barang nyapa lho. Sapa jenengmu? Tanggane antok sapa? Aku to. Wandi. Wandi sapa? Wandi iki sapa? Wandi mandi. Wandi iki sapa? Lho lho kanca-kanca. Wandi kok malah nom. Ki Wandi B. Wandi apa B? Besok. Bento. Sapa bento? Kono kok. Oke. Kene kan nemen. Aku tak nyanyi. Iya iya aku ngrungokno. Wes minggir kula. Aku gelegek lebu mik. Sabar diajeng ancen dalu niki suka parisuka ampun dados penggali panjenengan diajeng monggo jumeneng jumeneng jum jum jasmu jam jum jam jum jenenge Sinta uju mini kue kene apa? Kene telek. Ya wis ngono ae, wis ngono ae. Timbang no. Tergoda oleh rayon-rayon setan ngene, wis ngono ae sampean. Oke, lho berarti kene setan to? Urung, urung, urung. Mondo-mondo. Goleki. Datar ya. Kok gak kaya nak nang TikTok. Halo yang dari Surabaya terima kasih. Tap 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 tap. Ya requestnya apa ya nak? Golek sing kaya. Mungkin kok. Gagak terus no iso iso wis ta. Yakin. Anggepen ki ujian jenduk. Sik omong. Guyu e. Mbok terus apa tak pacari? Lho lho, lah kok enak men ndum no. Selasa Senin Selasa Rebo nang kono. Mis cuma satu nang kene. Suntik no. Jan. Anu Pak, nyuwun sewu. Niki sinden kali dagelan kaya film India. Ya, iya padha. Liling-lilingan. Lilingan. Toy miling gaya, liling rono. Cilup. Ba. La la la. Cilup. Ba. Cilup. Iki mesti digo thumbnail. Pare kira-kira. Terus lo. Ya itu lah. Ayo Lin, jemeneng Lin. Ini Lin, emang loro, emang loro, emang loro. Gue garap tayo Lin, ayo Lin, jemeneng. Iya, ayo. Gini, gini, gini. Ibu, nama aku ya. Iya. Ibu bunga, ya. Neng atiku nyanding bisa ngono dadi
Ki nembang aja guyu ta. Lah ora betah kok Mas, ngawasi komet kelamin ki lho. Jane nek ana hukuman daglon ora tak mateni. Hei. Ayo, podha kuning, garap to rondi ki. Manut bluro. Ya, bluro, heeh. Podha kuning bacote ngapa? Kepilot. Ya, ya, podha kuning kepilot, dados. Yeah.
terus dalam tetek lain lo. Matur nuwun. Mas. Pripun? Menika saking sumur botong ngersakaken larang udan ngangge samboyo. Oh, larang udan samboyo. Monggo, monggo. Ngalih. Ngalih. Gak kene. Apa liwat? Dadilan nok gawenane bedigal. Gonggone sing digawe jare kok. Aku ora wedi ngono iki kancaku, Mas. Kancaku. Oh, ya kaya awakmu iki. Lah iya. Sing nembang sapa? Sing nembang sinten, Pak niki? Pamrutan saking sumur boto nggih. Senebang sapa cok? Nyuwun sinten Mbah Parto sak menika. Oh terserah manut kemawon ngoten. Nah kowe ta sing solarang udan iki kowe kok ora. Menika wau sanjange kanca-kanca yoga badhe diparingi bebungah ngoten. Apa? Oh iya. Ah engko disawer ya Mbah kanca-kanca yoga. Ya aja kuwatir. Nggih iki cak kok sing samboyo. Ya, wong telu. Larang udan samboyo. Kuwi lu diguwek, bedigale lu diguwek. Eh dolanan apa to Cak Komet kok ya. Eh mlebus. Oh mbok apa sing ngono ya kaya ngilonane lho kaya. Sok aku kaya kuwawung. Bedigal. Makasih. Mangga. Mangga. Larang udan garap samboyo. Tadi to. Oke, samboyo. Thank you.
Konco-konco, sebanuun, bah. Soko syukur botol, kau rawus, sebanuun. Pendak-pendak awak dewi main di susul, matur sebanuun. Matur sebanuun. Karena menengok Tresno kali budoyo. Karena budoyo. Itu pak. Oke. Sopo tuh sing ngongkon dadi sambo yo wedok. Menang apa? Menghibur ki ya ora. Aku tuh kerenggosan lo malah. Mang lanang rapat yang kerenggosan.